tangan ya. Ini kok kene? Temen apa? Ya temenan, aku tembelan. Lontong. Oh lah. Rali dulu. No. Apa gue rusak? Yakin kok. Gara-garanya aku geles karo pacarku. Nah, aku kan idik bongko. Perdanane Pak tugel-tugel karo aku tak pecah. Loh. Amburadul. Ngerti gue rusak getok-getokan. Loro temenang. Bongko tok ora. Maafin aku, Mbak. Oh ya kan, Nokia. Tapi kenal nggak? Kok ya bangsa Nokia? GS Star kan sih? Wis tahu Pak Udwi sih. Wis. Kayak mulus kayak tuku nang toko. Ya, apa kok GP nak ora? Ya nek kowe seneng ya kowe nak bayar. Aku luruknya ya. Tapi duitku 1.000 tok. Bisa entuk Android kae ora? Ono. Tak uruk wis ya. Sing api lho. Rapi. Tur wis karo cas kok ape karo cas. Engko ngang batangan to yo sih. Yo. Apemu aku ngomong kok ana foto cewek. Ayo ya pitul Samsung apa? Samsung yang loro. Ayo yang loro. Orang lemot gue, orang minus. Siapa? Jualkan yang loro 1.000 nego komplit kecuali haset. Pastul tatane. Tapi iki iya yang kono males lu. Yang wis 4G. 4G lah kok sinyalnya paling abot. Aku cari kakak gue pinginnya yang 4G. Apa? Tak komen aja. Komen cepet komen. Nggak direbut wong. Ya, sing komen padahal sakit gue, tapi nego do seket ya lega. Lagi aku satu. Mas, koncoku minat. Nyacak dinego kae 90 lho sih. Masih. Lah engko nek entuk sing 10.000 nggo kowe. Ha, kok sik. Durung payu tul. Sip. Tapi yo coba aku. Lah, pas dene entuk tuku apa? Ki duit bodoh kae lho. Set ora bae kowe. Yo, aku kan bodoh kan? Jual seminggu aja sih iki. Gue apa jenenge? Aku ndelok lomban we 3 dino tok, 3 dino langsung kalah lebar. Nah, gue kan aku saune kan mau terus. Entuk 115 tok. Caca dinego 90 gelem ra. Nyaca. Yes, sabar. Kayak bapakane kocok lho. Sabar.
Pak ono kowe wedi kowe. Sangar kok. Sangkul. Ya muni gelem tuh plastik. Jadi wajib, Dok. HP Samsung kae kok. Ah, iya HP ini gak sama nih nek Pak niku kok. Aku lagi gitu ora. Pun Wis ya kok. ini. HP apa sih? Iya, iki mulus so. HP ini 4G, ora ono minuse. Terus silikone nembe tuku otok. Terus batu dewe nek ora 7.000 mah. Iya. Lah kok. Heeh. Mas ya itu. Kawis pas apa urung ora HP-ne. Koyo pas. Urung. Wis itu, selesai. Apa men? Didelok-delok meneng bisa mbok ben HP-ne rusak. Wis kok. Ya wis kan. Mas, ada. Allahumma Iki BTW yo. Ya, Sono, titik 1.000 tak tompo iki. Wis aku Pak Baise ana perlu. HP ku anyar. Lah kowe opo HP jadul? Jadul. Oh, Pak Samer kok. Bejane tak luruk. Tak sepatane HP-mu rusak. Rasa tumbake. Robok kok HP anyar rusak. Jane piye? Paling ndi? Wes. Ya lagi beli. Ya, anyar. Langsung gawe Facebook dembian. Wis ngimpi-ngimpi gawe Facebook teman karo cewek. Mbaknya nyata. Dok ora kena. Duh mati. Tuh minyak kayak tuh. Walah, udah pusing yang semua apa ini mati. Ini kan minyak, minyak sepatahnya. Tuh, jangan lupa minyak baik. Kamu belum tekan ngumbat ya punya.
man gak duit sepatu. Ya, ya. Apa maneh? Ya anak kabeh ra kena. Temenan wis tak sepatani. Aku ra sudi nganuke.